Nung ini aja aku gelem sambel ke. Lah terus? Neng sing ngulek aku. Oh, aku gak ngongkon asine mek ngongkon gak ngongkon maem isah-isah to. Ora apa-apa isah-isah aku ya gelem nek piringe kowe. Alah alah alah. Ujung-ujunge kok mesti departemen perkonoan to. Ha wong lanang karo wedok nek petuk nek aku ya apa to, Mas? Lah aku lagi ngeroh lho, Mas. Ora ngerti cah anom. Sama dudui. Ora apa-apa, kok gampang kok tak privat, tak privat. Paling ono resep-resep ngono lho Mas. Lah resep ngene nok, besok wong omah-omah kuwi mesti kepengin duwe keturunan, kepengin duwe anak. Nek kowe kepengin duwe anak lanang. Lanang. Omonge wong iki ilmu tuwa lho nok. Kancaku ora tak critani. Nek kepengin kagungan putra kakung, kepengin duwe anak lanang kuwi garwane kon nacak saka tengen teko tengah mandek. Terus? Nek wis rampung medun kiwa, insyaallah dikersake Gusti Allah besok kowe anak-anak lanang. Jenengan baleni. Nek kepengin di anak-anak, acak munggah saka tengen. Tengen. Teko tengah mandek, medune saka liwat kiwa. Insyaallah nek dikersake Gusti Allah besok putra lanang. Lanang. Ning nek kepengin iso pacaran sik ngono kae ben kagungan putra, sok-sok rak ngono. Nggih, nggih. Aja sik ben iso pacaran. Nggih. Tegese oh ya cegati ngono kae. Cegati. Carane kuwi munggah saka tengen, teko tengah bablas ngiwa, gak usah mandek. Jadi saka tengen bablas ngiwo. Dadi aja mandek, aja mandek. Nek tengah gak usah mandek. Gak usah mandek, nek mandek dadi kok masalahe. Oh, ngaten. Sang Dwijawara ambrengan lir swaraning madu branto manung sungsarining ke hambang mancine wis madya ratri dereng wonten ingkang sinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedul saking Arka arsa hamadangi jagat dupi tata sing kamantyan diwasaning Sang Hyang Arka yekti wis wancine gara-gara mijil tirta kencana. Oh,
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Ama badu Mas Gareng, Dik Bagong selamat pagi. Selamat pagi, Dik Petro. Selamat pagi Mas Petro. Heeh. Ketemu ana ing season 2. Ana. Pat songo goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa, nyelehke rasane. Saka suasanane sing kenceng dikendoni. Ngono ah, ngaturke apa to wigatine awake dhewe tinimbalan. Heeh. Sadurunge gegojekan kang maneka warna kang sarta ngaturake tetembangan mono suka kanggo srana panglipur marang para pamirsa, aku tau nampa dawuh saka para sarjana ingkang sujaning budi ingkang werdine, sok sapa menungso sing nindakake bekti limang perkara fa insyaallah bakal slamet dunyane nganti tekan akhirate. Ngono Dik Petruk. Heeh. Apa wae bekti limang perkara mau le? Angka sepisan bekti limang perkara nuwun inggih menika. Angka sepisan bekti marang Gusti ingkang murbeng dumadi, bekti marang agama ingkang rinasuk manut kang sarta kapitayanipun piyambak-piyambak. Oh ngono. Tembunge wae agama, agama kuwi ora agama kuwi rusak. Sok sapa menungso sing ngrasuk agama, nindakake apa sing dadi kewajibane, ngedaya apa sing dadi larangane, manut kelawan ajarane, Pak insyaallah menika bakal slamet donya prapting delahan. Ngono. Heeh. Sedaya agama menika menawi ngrembug babakan hablum minanas utawi serawung sama samaning umating Gusti, sedaya agama menika sae, sedaya agama menika becik. Ora ana agama kuwi ngajarke menungso padha manungso tukaran, tangga padha tangga cungkrah, menika mboten wonten. Ngono. Heeh. Kuwi bekti angka siji Dik Bagong. Angka loro, angka loro nuwun inggih menika bekti kalian Sudarmo utawi tiyang sepah, bapak Kang Sarto Sibu, Kanjeng Nabi nate paring dawuh kagem para sahabat bektenono. Siji ibu, loro sibu, telu sibu, angka papat lagi bapak. Tegese wong tuwa wadon kuwi banget dipentingake, banget dibakokake anggone bekti mergo ana sing ngarani ibu menika Pangeran Katon, pangeran ingkang ejo wantah. Kudu dibekteni wong tuwa kekarone. Nggih. Angka telu apa, Tru? Angka tiga nuwun inggih menika bekti dumateng guru utawi dwija, ya. Wiwit biyen ibarate urung iso maca dadi iso maca mergo lelabuhane guru. Durung iso nulis malah iso dadi nulis mergo saka labuh-labete guru. Heeh ya, Tru. Heeh. Mula kudu dibekteni, kudu diaji-aji. Guru menika makile wong tuwa. Heeh. Terus sak banjure nuwun inggih menika bekti marang moro tuwa utawi moro sepah kagemipun ingkang sampun apala krama. Lah ingkang angka gangsal ingkang pungkasan menika menika bekti dumateng undang-undangi negara menawi manungsa purun nindakaken bekti gangsal perkawis kala wau, fa insyaallah slamet ora mung slamet donyane ning nganti tekan ngakhirate. Kembali ke benang merah. Masih dalam rangkaian meninggi menika bersih dusun ingkang mapan wontening dusun Weru kang sarta Mbulak Mojo. Ya ya uga salam-salam ya, Tru. Salam-salam kanggo para pamirsa sutresna budaya pecinta wayang kulit ingkang tasih nenggani, ingkang tasih barokai ngantos injang menika, ingkang sarta para sutresna budaya. Sutresna budaya ingkang memantau utawi monitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Wah, jan. Samu barange kudu wis cetha, samu barange kudu sing ngiglo. Samu barange kudu sing alon-alon waton kelakon, sareh-sareh waton pikoleh, geliak-geliak waton kecanda. Ngaturke tetembangan sing jumbo lawan swasana bersih desa lancaran. Arep ben dipun bawani kalian Mas Heru. Iya. Sing gender Mas Obi Chandra. Iya. Kelangan pengender siji. Mangga
kapan niku dadi kewajiban baku ayo bersih nindake bersih desa, nindake bersih dusun ing pamrih supados menapa Mas Her? Mureh adoh sukar sakit dipake lancaran Mas Gareng oper ganti Gareng Wayang Wong. Oke. Ya. Kliya kliya angliya u mangkanaryo. Injang. Wilujeng Injang. Mas Dalang. Selamat pagi, good morning Mas Gareng. Nek pajar ya, Mas. Eh? Nek pajar ya. Sugeng pajar. Mosok sugeng pajar. Pajar iki meh isuk ngono kae. Jam 5 ngono kae. Alhamdulillah seger waras nggih, Mas. Injih, seger waras. Bakune saged menikmati atas pemberian Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan syukur bilisan lan tumindake ya sing becik koyo sing jenengan atur ki ngarep mau. Leres. Alhamdulillah rabbil alamin. Sampun ngaso Mas Gareng. Sawetawis, Mas. Wah, sampun dahar. Pun jangkep kulajane wis tak niati aku. Nek wis kono perang aku arep bubuk keri-keri kesengsem karo sabetane. Wah, jane lok dasare dalang muda, dalange isih nom sih bergas perang yo. Wah, jetas tes tes tes. Luar biasa ning yo koyo sing tak kandhake ngarep mau. Apa? Anoman iki kurang sekti, kudune jotos pisan mati kudune. Cuma cek bolak-balik yo. Berarti kurang sekti yo. Kurang sekti. Ya tak owahi esuk. Esuk jotos pisan mati ngono. Mati ya, terus momo waktu nih jadi sisa tambah nih udah meneh, cetos meneh mati neng
Iya. Jadi sing diulur-ulur le nambani kuwi juga dipijeti dan sewengi nggur nambani wae. Luar biasa menika taksih kathah ingkang memonitor lumantar YouTube. Leres kejawi wonten YouTube ingkang sami lenggah menika nggih taksih pepak Mas. Nggih, masih 2000 lebih pasang mata. Alhamdulillah niku nandhake meratandani kathah ingkang tresna kalih panjenengan. Mboten namung kula, nek kula niku namung napa to? Tresna kalian kanca-kanca Astabrata. Utamanipun panjenengan Mas Gareng. Lah, nek aku ora gunggu pelengkap to Mas, wong jane tanpa aku penonton ya pun luar biasa. Ning pamriye ben aku ya keduman rezeki aku mulo melu rene nusul. Mangaten. Nah, Astabrata wis kondang kawentar. Ora usah nganggo Gareng jane wis apik wis lucu ning ben ngedum rezeki karo kancane aku teko kene ngono to Mas. Oh, berarti sing utama Sanggar Astabrata. Asli sing utama tetep Astabrata. Dadi umpama taun ngarep wayangan meneh tanpa Mas Gareng ora apa-apa to? Ora apa-apa, Mas. Ini kan wong apik kuwi nek iso sing ngadum rejeki karo kancane. Mosok kok gadang dhewe tak kandake mau to. Nek rejekimu ki 10.000, aja nggayuh 20. Upama kowe entuk 30 ora urung kuwi ya disudo karo Gusti Allah, mbok kesehatanmu ora bener, kok mbok apa enek masalah. Ngono lho Mas. Dadi wong kuwi sing sak lugune wae ben ora kena masalah, nek entuk 10, mek 10, jatahe wong kuwi no aku ngono lho Mas. Dadi aku tau ngarep tetep ketut. Wong kandhane sing mayang aku kuwi kok Gareng kok. Ayo cek eling ya. Tak eling-eling kok esuk ben taun ngarep aku rene kok gak kendhalang titeni. Iya. Siap. Yuk. Iki sinden oke sing diurung. Injih. Nembang. Nduke kala wau ing tembang-tembang dereng. Ha iya. Udari taksih kathah. Derek-derek ingkang pundi gandeng yahe niki? Niki nek sinden patok bangkrong Astabrata niku kathah sing ijin dene niki. Oh, ngoten. Nggih. Mboten napa-napa. Injih, mboten dados boyo ngopo. Ya pancen kewajiban ayahane kathah kok ya. Nah iya. Yo, iki mau sapa sing durung nembang? Sel. Selgi. Selgi Aprilia, mosok rapal to, Mas? Nah iya. Aku tuh apal kok. Ayo berdiri-berdiri ya, durung nanti ketemu kok. Nggih. Nggih, mboten usah disepoti. Ora usah. Cah anyar ki alon-alon kene nak. Lah anyar lho ki. Saman kok ngelem ngono, Dik. Mosone muni apa, Dik mau? Piye, Nak? Mau muni apa, manuk apa mau? Lho. Endi? Dik mau wi. Doro, Bang. Oh, apa artine? Doro ki nek dicedaki mabur meneh. Dicedaki mabur. Gak saman mau gak muni ngono kok. Kutilang darat. Lah kuwi lho. Kutilang darat mau, Mbak Sil. Kutilang darat kuwi. Heeh, apa? Tilang desa lho, no, api. Oh, lah lah, Dik mau gak ngono, Dik mau. Mau jari kurus tinggi langsing dada rata lho, Bang. Ora saiki karo. Nakal sama dia mau. Go, wedine nang ngene ora ta piye, Pak? Alah, leh gedhi medun sedilu mau subal no. Masak. Mbak Yu, selgi dalam budi nok. Kula Kediri kota. Gudang tahu. Heeh. Alhamdulillah. Ji, mampir napa mboten, Mas? Pripun? Mampir napa mboten? Kotak-kotak wet mawon. Omah enek sapa? Lah kula piyambak iki. Dhewean. Heeh. Nek dhewe aku gelem mampir. Lah kok sama diuring-uring bojone piye? Bojone sapa? Lah bojone sampean to, jarene mau anak sitok wesan. Nek bojoku wis ora pati gatekke no, janji aku balik nggo dhuwit aman ngono pokoke. Aman, oke. Ya wis kok mampir ya, Mas. Oke. Tak sambel nyon sambel apa? Aku gak dian pedes iki no. Lah terus dhewe apa? Anu ne. Opor ya, opor. Opor. Boyo maem. Nung ini aja, aku gelem sambel ke. Nah, terus? Neng sing ngulek aku. Oh, aku gak ngongkon asune mek ngongkon gak ngongkon maem isai-isai tok. Ora apa-apa isai-isai aku ya gelem nek piringe kowe. Alah alah alah. Ujung-ujungnya kok mesti departemen perkonoan to. Aku lanang karo wedok nek petuk nek aku ya apa to, Mas? Lah aku lagi ngeroh loh, Mas. Ora ngerti cah anom. Sama dudui. Ora apa-apa, kok gampang kok tak privat, tak privat. Ayo menampilkan karya terbaikmu. Nah, kabisan. Niki. Sing bawa sik to, Mbak? Oh, sing bawa sing mat-matan halus, halus, halus. Ya. Kula tak pangkuri nasa mawon. Lho, boleh. Wah, cocok. Iya. Matura karo sing ngendir, Mas. Nggih, Mas. Nek pedalangan lho. Mas Digi. Mas sinten? Digi. Digi, Mas sinten? Dalang to. Digi. Utuh.
Gigi. Ya. Delok. Eh. Apa ki lo balesi bocah? Oh, balesi. Iya, iya, iya. Ngambil tintinganipun. Rina sa saya ka ya balik ya mas keliru orang mau bocahnya bodoh bidopi ya kok iya bidopi ya sing salahnya anu lo operator son lo son sih salah keliru banget temen itu sentimen lo gitu ya. Sampe lah muter-muter kene jane apa wis bener to, Mas? Ya. Pipi. Yo yo Mas yo. Ya. Nah, nek iki gelem iki, gelem iki. Rinasa. Sayaka. Rasa lho pas sawi pun mboten bawa lho padahal wis pokoke janji gelem melu astabrata dibawa-bawa ya dibawa-bawa ne nak suwe ora bawa ta ya iya kon iki pokoke digawe pamane wayangane ora apik kan diapik-apike diapik-apik suwe ora bawa di apik-apik ne dibawa-bawa ne deng iya iya terus iku khusus kesan iku ngecek gawe ya Kara Sara Sening Ati gak apa-apa ya Pak Dalang apa yang ngapa jenis cengkok sendal pancing ini udah ngono iya ngenteng tuku apa? Tuku bayak dulu no. Oh iya. Rino ha ha ha. Bye.
Noso. Nggih. Mangga di ngenteni mawon. Oke, siap. Siap bajut ya ngenteni. Ya. Iki mangga aken nok sing kepenak nok. Iya. Ya ini iki pokoke melaras mat-matan. Wadah iya. Terus? Yo wis kudu tok. Ya. Mangga. Aku ngenteni tekamu. Ugi katur para pamirsa ingkang tak senenggani khususe bapak ketua panitia Pak Sucitro mbok menawi taksih kepareng nenggani berkahi mugi saged dados jampining saya. Alhamdulillah. Tambah kesel. Semangga? Yuk dilanjut yuk. Kledang kledang gae teko Kunjung Sutresna Budaya yang memonitor lumantar channel YouTube lek-lek arti rakatan sesarengan Temanggung menyapa. Oke. Thank you.
barengi soalnya dadi lho lho sampean kok ganti wong ku nganu geng muni kok keju iso keju lho ya dinteke kledang kledang gawe Mbak Selgi Aprilia ketembangan iki molang gawe angenteni larase pelok parti 6. Wedah kawitan bawanipun pangkur rinoso larasipun campur wau. Oh iya. Ora apa-apa dilanjut. Nggih, alon-alon matur. Menyelam sambil minum Ah, pinter. Air. Wong ibu aja kaya ngono, Mas, kuwi larangane agama, larangane negara. Gak oleh ya ngombe ya. Ora oleh. Nek sisane kene aku sithik. Malah, ora kena, ora kena. Mbak Enggar. Mbak Enggar iki pundi piye ngono? Lah nek gak menika jalak Bali. Menika Bu Guru menika. Wah. Bengi nyinden awan mulang. Alhamdulillah dobel payane. Kayane mlumpuk. Rekoso ndi bojo guru Mas, mulak mbiyen moh. Rekosane terus mundi. Guru malah sabar lho. Sabar opo? Lagi rampung ayo diulang lagi. Lah nek remedi yo diulang ta wong wong ora penak yo diulang. Mulak bojo guru. Menika sedelo setitik wanci meneh Mbak Enggar menika apala krama lho Mas. Pun iki tak selamban. Mamban bulan depan. Bulan depan wis gak lamban. Wayangan ya, Nak? Nggih. Jenengan? Yo. Sing 2,5 juta ngono malho. Yo. Sik ta 2,5 juta iki lah grupmu piye? Grup pengrawitmu piye? Pengrawite jare 2,5 juta kuwi pengrawite iki cok model cokekan napa jangkep ngeten? Alah. Nek tanggapan larang ini kotake kayu. Kotake kayu. Dan 2,5 juta. Embere ati sacilike lho, Mas. Bak kae lho. Panjake terus pundi? Ora nggo panjak ana. Ora nggo panjak. Iringane go cangkem tok. Ndok tok. Ya, sing gene live TikTok ngene lho. Lah iya gene ya ngerti. Aku terinspirasi kae kok, Mas. Tok du ngono kok. Sing nonton ratusan. Gebrek print-printan. Ngono dhewe nggo. Iya. Sampeyan ngerti gak aku sampean rapi kali sinten? Lah, ora ngerti to ono yo. Wong yo lagi sepisan iki melu. Penuh pisan kok yo ora kok teges tambuh iki yo pancen runate weruh. Durung ngerti? Dereng ngertos. Kali sing ngebas. Oh, aku ngerti, Mas. Sopo? Mesti kowe sugih mesti. Bengkoke akeh bengkoke. Wis sugih. Lah mosok kene gelem karo kono. Hei, wis kuwi malah ngono kuwi wong sepuh ki asepe ampung. Lah iya. Ditakoni to Mas Gareng karo sing pundi? Nuwun sewu, Mbak. Nggih. Mbok menawi kersanipun sami tepang iki bencing badhe palakrama kalih sinten? Kalih tiyang mriki mawon. Oh, alah wong kene. Wong kene. Daleme. Daleme mriki ning panggung maksud e, Mas. Wong kene iki lha iki lha kancane dhewe. Oh kancane dhewe. Sik tak delok sik. Bedeken sing. Bedeken jajal. Bedeken sik. Aku mau setrum wet to. Gak nek sing enong ora mungkin. Nek sing enong ora ngantukan bocahe kok. Lah kok gegek rabi karo kene malam pertama kono wis keturu. Ulangi piye? Ulangi lagi. Ora sing enong. Karo sing ndi? Ayo bedeken. Nek sing nyiter ora ketoke. Penyebabe kok ora mungkin. Nek dia ini pawakane setia ketok wis digarwa iki sing ndi. Setia modele ora. Sing bonang ketok, sing bonang ketok. Sing bonang sing ndi loro? Loro sing bonang. Kayak bonang penerus ki bonang. Lah iya to? Iya to? Betul. Iya ngono ae lho. Iya to? Diulangi lagi. Dudu. Sing dijajal. Titikane apa kok iso sing bonang? Heeh, nyapa kok iso sing bonang? Kok iso ngerti sing bonang? Ket mong klirik kene terus lho. Konangan ya, Mas. Aku iso wengi ki mau ya anu lho. Sing nyetrum bir kita lho.
Setermawon. Kayak iki mong titik aneh, titik aneh. Titik aneh. Titik aneh aku. Senetrum sewengi iki. Ngono. Memberi ide. Iya, memberi ide. Sing dijajal. Mosok jenenge Suro to. Ora, aku ngerti wis iki 100% deal. Ndi, sing ndi? Sing grebab. Dengi kleru tenan. Kleru dengi kleru celok sayang ini. Kleru wong celok sayang. Salah. Lu cek salah. Cek salah ne. Padahal tak pilih sing bagus-bagus lho. Wis jadi itu rapi ora to iki. Iki mos tak pilih sing bagus. Iki sisane elek tok lho iki. Tenan ya Allah elek tok. Si jingkas jajal. Sik sing ndi yo. Nah operator gak cah iki video kelan terus cedek, cah cedek terus. Heeh. Gonta ganti to. Tak ada nih mas, tukang sonnya Joni Koniko, tukang son kok kok edan penyanyi entek son mas kadal anjani layak no soya rene alatnya dikurangi kadal nih tukang son anggar edan sih dan kadal mas kadal anjani alatnya anggar dita koni anu sarone kok ramel bu neng buang wis banter neng buang oh alah yes tutup no mas tutup no orang saurane kok sing buban sing penting ini jeru kok kupuh karo nek wis ora aku pas gak ngerti aku pas gak ngerti iki njaluk engko larut dhewe mas ya engko dikabari aku ya daleme pundi nak daleme pundi kula sing kula napa calon kula masyaallah wong sing tak takoki kene takok calonmu ngopo wong calone rungruh lho rungruh kok kula reng anjuk mriki mawon rejasa rejasa oh rejasa iki rejasa gayane kanjuke pundi bareng rejasa ora ngerti rejasa pundi guyangan ngalor guyangan ngalor nek guyangan malah apa lah aku nek metebon teko kono ana Mbak Enggar ngeratani berpacu dalam melodi. Oke, siap karepen penabuhe lereng. Wow, Lestari sampun lamunan sampun terus apa nih Mas ya mau. Duh alah. Kitir sumilir wis tambangan wis. Anu sing berbahasa Indonesia ya Mas, gak apa Mas? Apa kuwi? Salammu sendiri. Oh, salammu sendiri. Ngerti ora Mas Jajab? Alah aku nek lagu-lagu ngene iki ning aku kok di luar kepala Mas. Oh sing bernapaskan musik ini wis di luar kepala. Kalah di luar kepala. Dadi blas gak enak senang jero iki gak enak blas wis. Wis di luar kabeh. Aku ya tau pirsa jenengan, Mas. Tau ngertos jenengan. Dah, iki mau orang mbok pilih loh Mas. Iki mau orang mbok pilih loh. Lah cah cilik yo, mosok yo ora. Orang kok ngenyek, aku biar rabi yo jek semene Mas. Lah ya bojone gede. Aku rabi tanggalnya 30 Agustus. Pas Agustusan aku dipacai dandan wong lanang kono kae Mas nganggo jas nganggo blangkon bojoku yo. Lah kok tangga-tangga gak percaya to? Lho, iki mosok pe karnaval. Dikira ngono. Iya. Ora rabi yo Mas yo. Ora rabi tenan to. Kok ora rabi yo. Rabimu kapan Mas? Rabimu kapan? Ulan ngarep. Oh, bareng ini, bareng ini. Bareng iki. Oh, iya. Bareng kene. Oh, bareng kene. Bareng iki, heeh. Oh. Denge bareng. Tanggale bareng. Mrene beda nggon, beda nggon. Kacek, kacek, kacek. Oh, sitoke ning ratan, bae ning kamar. Oh, ngono. Oh, iya iya iya, kapan meteng ngene ngono. Lah sitoke ning ratan lho, sitoke ning kamar lho. Apa-apa ki mong salammu, salammu sendiri. Oh, salahmu. Salahmu yeah. Sendiri. Salammu dhewe. Enak, Mas. Nek gaya nanti dijamur lah salah dewe. Hey, kita hadirkan satu artis yang cantik cerita. Oke. Satu putra ini ada. Yo.
Sih Mbak Enggar. Iki mau Mbak Enggar. Gandeng kowe calone bakal omah-omah wong omah-omah kiabot sanggane. Ha nggih. Yen nganti ana tukar padune anggepo wae kuwi dadi kembange wong omah-omah. Wong tukar padu kuwi ora iso dihindari ning nek iso ndang dirampungke. Paring ana resep-resep lho Mas. Resep ngene nok, besok wong omah-omah kuwi mesti kepengin duwe keturunan. Kepengin duwe anak. Nek kowe kepengin duwe anak lanang. Lanang. Omonge wong iki ilmu tuwa lho nok. Kancaku ora tak cerita. Nek kepengin kagungan putra kakung, kepengin di anak lanang kuwi, garwane kon nacak saka tengen teko tengah mandek. Terus nek wis rampung medun kiwa, insyaallah dikersake Gusti Allah besok kok ana anak lanang. Jenengan baleni. Nek kepengin di anak lanang, acak munggah saka tengen. Tengen teko tengah mandek medune saka liwat kiwa. Insyaallah nek dikersake Gusti Allah besok putra lanang. Lanang. Nek kepengin wedok, acak saka kiwa teko tengah mandek medune tengen nek dikersake Gusti Allah besok anake wedo. Ning nek kepengin iso pacaran sik ngono kae ben kagungan putra sosok rak ngono. Nggih nggih. Aja sik ben iso pacaran. Tegese ya dicegati ngono kae. Dicegati. Carane kuwi munggah saka tengen teko tengah bablas ngiwo gak sah mandek. Jadi saka tengen bablas ngiwo. Dadi aja mandek, aja mandek. Nek tengah gak usah mandek. Mandek nek mandek dadi kok masalahe. Oh, ngaten.
teko anu langsung. Aku ra mudeng, Mbak. Aku yo orae Mas Jan. Ngelmu tuwa, Mas. Ya. Tapi tak cobone. Ya, aja sik to. Maksudnya ulang ngarep to. Ulang ngarep yo to. Kuamplok pisan iku malah. Bocah layak lah, kalau itu modele ngene iki kabeh. Tujuhnya orang kenal aku kowe dulu. Nah, iya nek kenal apa? Ak momong ndek ngene iki. Ora ana kenal ngono kuwi. Ora kenal ya nak ya. Larangan aku ora kenal. Kepok single wong lanang sing dudu muhrim kuwi haram. Tul. Lebih baik kita dicocok mata dengan apa jenis ini? Apa jenis ini? Jarum, jarum. Daripada harus bersentuhan dengan bukan muhrim. Hukumnya agama yang tak rasuk ngono. Oh ngaten. Sami mas. Lah rak yo mas. Agama sing kula rasuk nggih ngaten. Lah alhamdulillah. Mula kok nganti nggih rekaman, nok nggih lakaman kok lagu nyanyi kok rangkul-rangkulan. Astagfirullah. Niku nggih nyocok mata nek nyocok mripat dicocok pamutar duwe timbang kok nggih rekaman video di syuting klip ngono kae nggih lagu mbang di romantis lah nah cocok dicocok mripate tangane dibondo ya gini ngerti ya ora contone ya nek ngono kuwi kula aja ditiru ya iya aja ditiru dicocok mripate nah terus lenggah sawet Masya Allah Mbak Enggar kalau nggih nggih Bu Guru Enggar terakhir oh jeng Mbak Bir kita karo Mbak monggo Anggun bebarengan berdua terus jawa ingin iring mereka kidul nggih mereka paling asmo Bu sinten kalau dereng tepang lho yuk tepangan dong mendekat dong mendekat buat apa nopo ora apa tanya sendiri anu asmo sinten non saya wilu jendalu ibu Jojo, saya sopan. Aku paham yo, anggap ya ini gini, gak alon-alon ini bahaya. Wilu jendalu ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Salah. Tek koyok petuk demit malah harap moco surat ayat kursi to. Wilu jendalu ibu. Hawe lu jendalu mas gareng. Derek, kita pang paring asmo sinten ibu. Paring asmo parasinem. Ya. Jeneng niku Kinaryo Jopo lho. Asma Kinaryo Jopo. Nggih. Enten artine? Nggih. Par. Par sinem. Par. Nggih. Par. Paring. Paring. Si. Si. Siji. Paring siji nem. Nambah. Paring siji nambah. Tegese? Nambah ingkang nembah marang Gusti ingkang peparing ingkang moho sawiji ingkang peparing niki Bu Parsinem mesti lahir ning Jawa leres to nji lahir mesti ning Jawa nek nek mboten teng Jawa nek lahir ning Inggris jenenge Parsisik napa niku sik 6 6 sik oh iya mulo Bu Parsinem lahir ning Jawa jenengan lahir ning Inggris Parsisik Pergo sik iki artine 6. Oh iya. Nek teng Arab, teng Arab. Wah. Yo iya. Nek teng Arab. Heh. Teng Arab. Lah apa lah opo yen dadak teko Arab? Wong Inggris ora kalah. Lah kula tangklet kok. Yo gak usah aku gak tau teko Arab kok. Ya. Lah nek ning Jepang yo beda neh. Apa kenapa? Parsi. Wes yo. Nek nek teng Cina. Alah yo tunggal iku mang. Ini nun saya alhamdulillah berkah ini ibu gak ya, no. Ngomong kalau putra niki jadi kayak sing nanom ki ditulat ibu biaya ini suaranya yo luar biasa apa tujuannya jinan pun rotok sepuh bu upo mojek nom tak pek bojo yang apa? Tak pek bojo tengah kesenangan aku no deh kesenangan kowe ini biasanya ngono kesenangan aku kok malah kesenangan ya seneng aku loh bu lho aku cita-cita yang dibuju sih lemu ini iki kok lah kenapa? Lho ngenek lemu tak jolo cili-cili angkan untuk loro tau bu tapi no kono lah mulau kui buron nih lho sampai buju padak ini pedus ini nuk ya semua pinten, umur pinten iya kalau saya kat gangsal lah pas iki 5 tahun kas untuk telung puluhan loro padak ini pedus Masya Allah ibu boten lho berkahipun ya ibu alhamdulillah dalam ipun pun di dalam ipun lo nganjuk mriki oh nganjuk ipun pun di Kedung dawa. Alah cedak ngene kula. Lah napa? Ngene kula ndik nek dungdik kula. Kedung dawa. Luar biasa niku. Luar biasa hamber kai. Yo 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 yo. Bagar karo. Iki dung ciut iki. Iki dung ciut. Lah nyapa kedung ciut. Ya pokoke loro iki dung ciut pokoke dung ciut iki. Berarti kedung. Nek dilengkas kuwi ya dung ombo kuwi.
Wes Mbak Bir kita. Mbak Bir kita, ayo berjanji kok berjanji. Perjanjian berjanji koyo arep maca selawat to. Berjanji. Ayo berjanji nih. Arep kesepakatan berdua apa yo sing kompak. Bukan rapat-rapat. Lagune apa Sampun, sampun konfirmasi. Sampun konfirmasi malah liwat batin lho Mas. Nggih. Dari Pati. Oh iya. Sri Uning Mas. Betul. Jauh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Injih. Ingkang baku Mas Gareng ndonga menapa kagem para warga masyarakat Weru kang sarta Bulakmojo ingkang sakmangke sampun kasembatan ngadani bersih dusun semangga. Injih mugi pikantuk berkahing Gusti lumantar tirakatan wungun cagak lek wonten dalu kalenggan samangke sedaya warga pinaringan berkah barokah. Amin. Inepi saking syukur sakit cinaketo ing bagya mulya. Amin. Jumbu kang ginayuh Gagah Kang Jinangkah, Basuki Kang Kaestri, Sembodo Kang Jinangka. Amin. Iwontini kulo namung iwon pangestu kagem para warga, mbok menangin kulo nyambut damel paling ono lancar gangsar. Amin. Ngaten nggih, Mas. Kladu ing tembung kitaling basa klenggono kiranging subosita andhaping pawiyatan cubluing pangertosan kulo nyuwun samudraning pangaksama. Nggih. Tuku tahu di Kediri, bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin ya robbal alamin. Jadi 6 likur Mas Ning dilalah tumbuh. Iya. Rapopo. Si ukeh tanggalane. Ya ukeh nek ra dikeki ya arep ngopo aku. Amin berkah barokah. Ya, tawon ana tupe, lakon ana tutuke. Lising kondo ring kesing carito dino ganti sasi ganti taun angkara murka ingkang kasarira dening Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja. Prabu Dasamuka sampun gugur madyaning perang Sari Kudu Palwaga ngancik jaman Maha Barata. Sarto palwonuting ranu tersengkar ana pucuking gunung Kendhali Sada putih memplak warnane kaya kapuk den wusani. Lah menika ta warnane do ing nguni senopati mapan ana Pancamati kondange Gembong Swelagiri Sang Senggana ya Hanuman. Sak rampunge jaman Ramayana bendarane Sang Anoman nenggih Sri Rama Wijaya wis purna darmane sirna saking Pandulu ya sabab kang mangkono andadosaken Risang Senggana bingung bilunglungan prasasat kaya wis kelangan kiblat jagat kaya wis dinubengi ngantos kandhek lampahe. Ya tarak broto mapan ana pucuking harga Kendhali Sada kang den sedya amung upadi baya sapa kang pantes den suwitani kinarya labuh mring jagat sak isine pocap ana angin garuda mbandang yekti prabawane satriya panenggak Pandhawa Dyan Bratasena ingkang lagune ngener datanate menggok
datang ke jarak nganti nabrak anggane sang Senggolo nganti kontal pitung pandeleng doi.